Pakartining tiyang gesang wonten ing alam Padang menika nek purun ngurmati dhateng bapa biyung aja gawe raja pati aja laku jina aja nyolong aja goroh aja milik perkara zina aja milik darbe ing liyan ditresna marang mungsuh sampeyan aja mung tumindak tresna dhateng tiyang ingkang tresna dhateng sampeyan tumindak becik dhateng mengsah-mengsah panjenengan sampun ngantos namung tumindak becik dhateng tiyang ingkang damel becik kaliyan panjenengan. Becik ana wong sing sengit karo sampeyan, pujekna becik wong sing mujiala marang sampeyan lan sembayang nawung dhateng tiyang ala-ala dhateng sampeyan. Yen perlu nek sampeyan ditapuk pipimu mangulungke pipi sampeyan ingkang sesisih. Ugi tiyang ingkang nyuwun dhateng sampeyan paringana. Lan sing mendhet darbe ing sampeyan sampun ngantos mangsuwun wangsul. Ketoke amung sepele ning niki sadengah titah ingkang saged nglampahi Ndara. Ugi paugraning gesang bebrayan menika tresna marang pangeran kanthi sawutuing ati, kanthi sawutuing jiwa, kanthi sawutuing budi lan tresna marang padha kaya marang tresna marang awake dhewe. Yen padha nindakake iku kabeh bakal urip kanthi ayem tentrem lan karta raharja.